Oke guys, kita mau kemana? jangan khawatir. Ya Robby, ini kuburan Wombok kayak gini guys. Maksudnya guys. Oke guys loh, ada kuburan. Kita lanjut. Bapak suka betul sehingga sembusannya kayak ini. Iya. Biar tahu daerah sini guys. Iya guys, ini kita jalan-jalan mau mencari takjil. Oke guys. Beyuk sopirnya pembalap guys. Tenan. Pak, umum sopirnya. Tapi ya tak nanti mampu apa basin ya sepurane ya guys. Anggap vitamin ya Mbak Des. Ya vitamin. Anjay. Gak tahu live TikTok Mbak? Aku. Ya sekarang wesan. Ini perjalanannya guys. Jalannya mulus. Lagi gone Palu piro ana sithik ya. kita perkeplek-keplekan. Ngepot loh mak iki. Beh. Dan tenan. Oh, ngene ya. Wah, syuting terus pokoknya. Jadi menungso lanang apa itu? Ngepot pokoknya. Ber. Kan orang pernah jalan Mbak Iya. Adel. Belum tahu. Soalnya masih kita cepet. Oke guys. Guys. Pemilik kita apa kalah? Untuk kafir. Rosi. Setengah jam itu jadi. Iya. Nek ngene kok gak sampai nek ngene. Ber iki. Gak sampai. Kok kata nolipah. Iya. Jadi enak Mbak Isma bareng guys. Wes. Modal mati karuan. Astagfirullah. Waduh, mawot iki. Nganu ki jenenge kendaraan ber-AC iki ya. Angin sumilir. AC, angin cumilir. Jangan. Pokoknya ditunggu ya guys sampai sana. Iku ora coplok apik iki. Ya iki ora coplok apik iku lho. Ojo teman masa udan. Oh iya. Dan iki kok bisa ditutup kok tapi ya. Aman gitu ora udan ditutup. Milir angin teka gawa kabar baja ya kenilaku nyedane sandingku iki sing amen iki anu apa jenenge keluwen dadi ngene iki suarane apa alah lha kok upload tak tinggal ke iya wis tak upload tenang ya mak Nah kan kita gak tenan walah guys pas saya sepi. pas saya sepi ya mak iso dolan-dolan lah iya oke Mbak mau menengahi Mbak Mabuk. Mabuk ning Ya, kene Pak. iki kok gloncer ini. ya Allah masalah mabuk kira kresek Mbak kresek gurimu mendem ababku aku sekatan video ya ayo hah lho iki apa mak iki sungai apa iki oh ya iya lah iya Iku ngelewati sungai kuwi, Mak. Ngelewati. Ya Allah. Biyo.
Iya. Pokoknya nggak bisa, pokoknya ditinggal ya dia. Iya. Iya. Mak lagi wis gremes sih kayak kudanan cah loro kayak kok. Gak kudanan iki. Aman ya, bismillah. Yo. Kali ini kita Oh. Yo lah kok ombo men to ngarune kali ini ya. Peh. Jan tenan kali ini ombo. Guys. Sekarang lagi dibangun ini kali. Di. ngambil kae. Oh. Konten Mas Dimas kan lho. Iki. Walah. Cah loro iki lho kok meneng to. Anteng ya. Anteng. Kayak di tukang jajan mbok ya. Murid teladan kita. Sultan sak. Iya iya. Kok nek udan ya Mbak Lipa kan kayak gini ae. Engko motornya dijipuk sesuk nek gak udan. Heeh, ditipke. Tangku kene lho. Ya lah gampang. Mbak Lipa cilik kok. Mbak Mur kok ben lungguh nek dhuwur kene. Heeh. Ditaleni Mbak Mur dhuwur bae. Oke. Kene yo rame. Yo menggok ngene kayak banter menter kayak. Kok banter kan ini. Waduh. Iya terus saya. Ya bener kene. Tak nulan. Orang tahu tekan kene ya, Mbak ya. Dereng. Terus tahu tekan Ayo, kene cak nyepel-nyepel. lah iya. Ya udan guys suruh tukang gon. Mak iki min tapi iso nyetir loh. Cek nganu. Malah iso. Oh. Kan iso tulisan kabeh iki lho. Oh alah. Nek delok kok tekar to. Oh, Pasange kan oh alah. ora ya apa-apa. Iya. Nanti aneh kan cilik-cilik lagi. Tulisane iku Heeh. Heeh. rakyat kok. Nek dene ireng marane ora digawe teh. Macam-macam ini tidak ya betul. Iya. Dilelah kelanjutannya kan. Pas ayo. Mana guys? Lu gak sukses. Iya. Aku numpak bajek rasane ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes kengke, karek lurus kengke. Oke. Ayo Mbak, kita numpak motor berdua. Tapi meneng wae lho ya. Cangkem kok nganu lho mambu lho iki kok. Lah wong aku ya mampu, Mbak. Aku ya mampu. Yuk yuk. Sekes aku tak bergagah ae. Ini. Oke pemirsa, untung pakai celana. Ya iya, cara gak pakai celanane terus piye kengke. Apa? Boleh oke ya Allah. Benar.
Berarti gak zong ini. Enggak. Oh. Mbak aku mampu ora? Padha aku tak kok ngene. Engko nambah bapak dhewe mlayu mengguri semaput. Karape, Guys. Lah iya. Nek wong poso gak poso yo. Tenan. Gak mau. Malah ngatur duit bersama Mbak Manu. Lah iya. Aku mau wegel karo bapak mesti tukoni kok. Mangga sik ndretelane wong syuting mangga sik omong ae. Aku gak seneng guys. Nanti iya ditukoni tapi aja ngercelek lah omong. Yo. Nanti ndung yo Mbak. Iya gitu Gatel gatel ya. oke. Oh iya, wis ditukoni ngono Mas. Mbak aku wis kebablasan. Ya dipeleti tok ya. Ya wong Mbak lupa itu dia terket lho. Dramae buah tenan sumpah. Tak sekali. Wes guys, oke wis ngono wae pateni kok. Aku nek ya. Ayah. Heeh. Selake 2 menit iki, Mbak. Ya. Kosek. Anak kok 5 menit ngono lho. PPDB kalau Mbak kucing. Tapi cilik aja le rong wayahe kowe. Sunat melak dadi kok ya. Ora sunat. Ora sunat. Sunat ya. Eh? Ya Allah, kapan lagi kamu kulit sama artis legian lagi? Uhuy. Gak ada rela. Buat rela. Semua laki-laki kok matanya tertuju padaku ya. Iya benar. Kan pening. Oh ngono. Tadi kuning-kuning kayak apa? Kayak tai ngambang. Bikin terno. Heeh, ya Allah. Mang jane pas Mbak. Kali meng lho. Ya iki. Enggak gitu. Lah iya. Hendas habis guys, walah tekan kalumpian karena bayar di wong nek numpak. Masya Allah. Kita kawal suhu kita bersama Mbak Manuera. Jalan Jabora. Desa lho Mbak ning kene. Hah? Desa. Desa apa iki? Desa Kemantran. Sok Mbak, kalau game sak menit. Oke. Nek ambek aku ya aman nek urung tit ngono iku. Gak sakti kokon tit. Alang sepur meneh, mau budal aku ya Mbak Mbak Mur. Mas. Ya wes Mas. Saya senyum to maksud itu lah. Oh main di Mas. Dia main? Hah? Ada men ta Mas. Sampeyan kok dhewe ora dibojo to? Ora dibojo to sampean. Bojone ning omah ya. Betul aku muni, aku ya ora dibojo, aku wong tuasan ya. Gak bisa aku patah hati aku. Enak wong lanang aja mbok omongne. Kok mbok omongne kok aku. Tok ae iki lho. Lah milah kok piye? Ngarep kalau Pak kalau ya Pak ya. Ayo. Gawane ya montore aku tak karo Mas iki ya. Siap. Iya. Nggih. Tekono Mas iki lho. Iya Mas ya oleh ora Mas? Iki ben digowo iki ya Mas, aku tak karo sampean ya. Duh, iya to Mas iki ya. Zoi. WA-mu piron? WA-ne Mas tak kon nglebokne WA aku ngono lho. Padahal iso. Iya kae kok malah lorotan kae. Iya, aku tak melok Mas sik aku. Mas aku melok Mas. Menurut aku Mas. Gitu. Olah purna ki aku. Mas, ki aku menurut oleh purna. Mas dia karo mana lho? Enggak bisa. Ayo. Ayo. Apa sih? Ya Pak liwat dalane ombo. Mbak iki cek mekan nih Mbak montore.
mulai kok malah lorotan. Dijak mulai kok malah lorotan. Guys, aku neng gene daleme Mas Dimas karo Mbak Endah. Alhamdulillah ketemu Mas Dimas. Terima kasih banyak sudah dibantu sharing-sharing. Oke. Istriku sama Maes sudah dibantu bikin konten. Amin. Sama-sama Mas mumpung. Amin. Berkah barokah ya Mas. Amin ya rabbal alamin. Makasih. Oke guys, bersama Mbak Endah. Pokoknya terima kasih ya Mbak Endah. Pokoknya aku besok membalas apapun sebalas Gusti Allah. Muga-muga paringi rezeki. Muga-muga paringi rezeki sing barokah. Ngono lho. Gitu keluarga sing barokah, sing harmonis. Seperti itu guys, kita bisa silaturahmi terus. Seperti itu. Terus selalu menyempatkan. Loh, Meriki terus malah ya keluarga meriki yang jarang dolan tengah. ya maksudnya ngene, Mbak. Aku kira iku popo ngono pasan iki. Dilalah. Nek gak di nek pas gak disempatne iki terus piye? Tapi tiap sore teman-teman nganu live streaming di YouTube, Mbak. Manuhara official. Nganu ngamen online. Tapi ini pun kontak panjenengan konten berarti. Nek iki mung tanpa aku. Biasanya iki kali jenengan. Heeh. Iki mau ben kerja Iki dhewe. mau bekerja sendiri. Iya, ben sekali-kali. Pengen jalan-jalan ya. Ya gak apa-apa jalan-jalan pengen silaturahmi di Lukas Bodo. Engko Bodo ra iso rene terus piye ngono lho. Nah, Mikir ngene mikir ngono. soalnya Bodo ketiga wis mulai tanggapan. Pun alhamdulillah. Aku alhamdulillah Mbak tahun ini ada 60 lokasi kan terus masuk. Makanya harus disyukuri ya Allah. Yes, pokoknya matur suwun banget. Niki yo atas support sampean, Mas Dimas, Mae, keluarga Barongan, kabeh Bu Yunis. Yo saling support ngene iki lho guys. Jadi kabeh wong ado-ado, wong cedek-cedek, Mas ngono iki roh oh manare iki ngrias to ngono ya teko sampean. Makanya aku merasa piye ya? Kagum, merasa piye ya? Yes, merasa bersyukur ngono lho guys mempunyai keluarga yang seperti ini. Sami Mbak, mriki nggih bersyukur pol sampai kenal kalian jenengan ya Allah. Saling sharing ilmu guys. Ngono. Jadi pamane nek Mbak Manuhara silaturahmi ke sini tuh maksudnya oh iki carane piye? Oh kene Mbak Manu, oh kene Mas Dimas. Lupa ya padha-padha ya Mbak ya. Padha-padha nggih. Jadi ora Tapi- ilmu ki ora tinggo dhewe tapi tetep dibagi-bagi karo. Tapi si goblok ya tetep aku. Dibare yana rapi terpinter. Tapi yo pet dibare sesat di jalan ya mending tekok ya Mas ya. Sampai sing ngono. Oke, matur suwun nih Mbak, aku arep pamit. Makasih banyak, semoga selalu diberi sehat terus. Amin, amin. Sudah jam 8:30. Atau sampai mau Mbak nggih? Nggih, sama-sama. Hati-hati ya Mas Ibu. Jenengan ingkang Nggih.